Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang ugi sugeng kunjuk saking para tamu kagung sumber putri ingkang tahat dan termatan katan telompen jamangke ngaturke gunging panuwun tanpa pamidan kunjuk ingkang hamangku kati nun panjenenganipun Bapak Sanjaya sekalian panjenenganipun Ibu Maisarah ingkang sampun ngislamaken putra ingkang pun sesilih anak Mas Bagus Muhammad Risik. Kanthi tansah donga pangestu kunjuk pinanganten ingkang nembe disunat panjenenganipun anak Mas Bagus Muhammad Risik. Samangke tansah donga mugia dados priya ingkang soleh miguna kagem negari agami tumrap punjuk wong tuanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tasih kelebet wulan gimana kau ulang sawal? Kalau sakatang luar kawasan sahyo mudo campur sari ngaturki minal aidin wal faidin mohon maaf lahir tulisin batin tunjuk sagung rotamu uti kadang-kadang kinase ingkang nembe mirsani lewat live streaming pun kadang-kadang kinase cahyo mudo campur sari uki AM Protection Anugerah Mandiri Jakarta. Pesuan kanca kanca kadang kinasih keluar kapasar campur sari cahya mudha tansah sineng kuyung sagung yoga ingkang samato ing gati saengga ing diri mugi tan katelempen samangke ngasta sagung widyawati wonten trihangga tinepangan setunggal boko setunggal kunjuk sagung widyawati ingkang nembe sisih paling pinggir piyambak katuran jengkar saking palenggan samangke tinepangan kunjuk sagung pertamu mugi samangke salem pambuka kunjuk kadang kinasih para pamirsa kadang-kadang pandemen campur sari aturan cengar sangin palengkan sama ke anak Mas Ayu Pepi Aribi. Sugeng siang Mbak Pepi. Bilu jeng siang Kang Mas. Minal aidin wal faidin. Sami-sami nggih Mas. Mugia samangke tansah donga-donga sehat kabeh. Amin. Ki maraksuan wonten pidalem ingkang hamangga gati, samangke tansah paripurna suka panjenengan manggalih. Makanya kalau enggak kenal tuh enggak sayang. Nah, niki dikenal ki rumiyin Mbak Pepi Arimbi samangke katuran jengkar saking Palanggan Jumeneng samangke paring libur suka paring suka kunjuk sagung bertamu saya cara nge jemeneng suprambah katang kalau kena sih samangke panjenengan pun anak Mas Ayu Gea Monika. Geng siang Mbak Gia Monika. Cantik kan. Sugeng siang Masin Dole. Nembe niki aku ya kebingung. Aku takon asmane Mbak Gia niki sinten. Oke, kleru. Takon sing mburi dia protes. Monika,
kene. Dudu e. Wis ganti padahal. Alhamdulillah asma Kinarya Japa. Ya ta. Sampeyan ora ngerti sing anyar. Urung. Gea Merana. Kok ana meranane meneh ta iki? Merana meneh. Dadi Gea Monica Merana. Lah mau nikah ora nikah-nikah lho. Dadine Merana. Ora usah ditekan ngono. Endingnya ora enak blas. Merana dan tralala. Nek apa-apa sementing sehat. Aturan samangke perlipur suka warisukur ganggu ngujuk sagung pertamu tasih satunggal samangke wonten Mbak Rizka Moriska nembe perjalanan. Oke samangke salam pambuka ngujuk sagung pertamu kakung semono putri ugi samangke ngatur kegonging panuwun tanpa pepindan. Kita tak sapa-sapa si sansek ya ngumpung dulur-dulur lagi do menikmati live streamingnya dari AM Production dari Anugerah Mandiri Jakarta. Untuk Mbak Wiwin, Mbak Maria, Mas Subroto dan juga tentunya Mbak Emi dan Mas Reza Widodo, Mas Subroto kembali. Nah ini yang masuk hati, matur sembah nuwun, matur thank you, samangke ditunggu atensi-atensinya buat jenengan semuanya. Terima kasih tak terhingga buat panjenengan. Jangan lupa di like, komen, dan tentunya di subscribe, dan lebar luaskan buat semuanya. Loh. Salam mambuko saking tahyo mudo campur sarinya Indonesia. Derek Konjo, monggo so. Oh.
bakal
kon urip iki. Sakyo mudo ayo mudo sapa sakyo. Sebatas